Siswa baru apa siswi baru? Kok nganggur rok? Seragamku sing ditukokke bapakku kegeden, Pak. Yo ora. Lah iki kegeden lho, Pak. Sing mbunggu kuwi katoke Mas Paijo ya. Mosok to? Iya, iki ning lemari cilik to. Dadi siji seragame Mas Paijo. Oh, lah nggih. Ndek salin kono. Pak. Atokku seragame dolan di kabeh to. Kuwi lho, dijolan karo Supra kuwi lho. Gendang dok salin kono. Oh, lah Supra lho. Pagi hari pertama sekolah wis ngisro. Masa salin wae, Mas. Mah, susah. Malah ketok pating. Pating apa, Le? Pating pecotot. Ayo gendang salin. Mangkat cek ya, Pak. Mangkat kok nglunyur, Le. Ya kena harus pamitan lho, Pak. Ya pamitan ki ya salim sik to. Lah Pak bukan kan dudu bapakku. Ya bener, ning Pak Bukan ning kene kuwi sebagai walimu, wali murid. Oh iya, nek pengen ngono. Oke. Salim sik, Pak. Kok ora bareng Mas Paijo wae to, Le? Lah kesuwen kok. Lah dadak ngopo to kok kesuwen? Ngendok. Mosok ket mau ngendok. Enggak, Pak. Ngendok kok suwe mening apa to? Ketoke bablas angrem. Makasih ya, Pak. Ya. Loh, ndang budal kok malah begegek lho. Mana nggak bisa matus ke kantongan kok. Apa to? Lho ora ning apa-apa nih kok. Kok grogoli kantongan? Kukur-kukur kok. Sangu. Anu Le. Iki kan masuk pertama to. Wingko mesti kan bali esuk. Kowe ora sangu sik ngono piye? Ra iso no. Bali esuk tetep kudu sangu. Kan bapak kan wis ngomong mau yen bapak durung gajian. Sok yen wis gajian, sangumu tak rapel. Sisan karo tunggakane. Kan sedeng lumpuk akeh. Konsepe ora ngono, Pak. Lah konsepe piye? Saben aku sekolah, aku ning sekolahan yo butuh jajan, Pak. Dadi sangu kuwi kudu setiap hari. Lah, wong konsep jadul kok dienggo nganggo konsepe anyar nggone bapak wae. Tantangane berat, ning endinge bakal happy. Ibarat kata, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Senang opo? Terus tak ngobrol ngene Bu Siti sik. Ojo. Lah ngopo? Biasane kan nek bapak ora senangone aku mbok kon ngobrol ngene Bu Siti. Ya ning aja sik. Bapak isih ndebon karo Bu Siti. Yen kowe melu ngebon ya engko blonjone bapak tekor no. Ra urus. Piye to ki bocah? Bu Siti. Bu Siti tidak aneh gitu ya? Bu Siti. Wah, kelakon rasangu iki. Yen pancen ora tresno mbok yo kondo sing prasaja ojo gawe kelo ati aku. Monggo Mas Momon. Sekolah ta Le? Siswa baru Mas. Kok mangate dhewe ora bareng kanca-kancane? Gun film Laskar Pelangi. Nek mangkat sekolahi mangkat dewi Mas. Oh, malah ngono ya Le. Tak terekin Pak Motor Le. Ora Mas.
Film Laskar Pelangi ora enek sing numpak motor. Iya. Ya wis. Nyo. Tak sangoni nyo. Wah, sorry Mas. Gun film Laskar Pelangi ora enek sing disangoni. Sing ono mung semangat belajar. Anu sarapan sih nganggo sego liwet ya. Sampai ini ngerti film Laskar Pelangi ora ta, Mas? Saya gitu. Gun film Laskar Pelangi. Nek sarapane ning omahe dhewe, Mas. Ora ning omah tanggane. Paling sik, Mas. Ya. Ya, Mas. Ya hati-hati. Jan. Bocah kok sangar mengono ya. Yo, Pelan mangkat sik wae, Mas. Ngenteni Pak Ijo. lah Pak Ijo dadak ngopo? Boh, aku mau dikonten kene. Ya wis, tak mangkat sik. Pak Ijo paranono. Ora mbok parani bae turuneh kanggo. Oh, iya ya. Jangan-jangan Pak Ijo lali nek hari ini wis masuk sekolah. Loh, wis mangkat iki, Dot. Kok durung ketok lewate? Lah mau mbok ngenteni ngendi? Ten gini Mas Fadrai. Kok kayak lewat Gang Kidul. Wong kula dikencani Pak Ijo kan nunggu ten gene Pas Fandra lho, Pak. Lah kok kayak malah bocah wis teko nggone Mas Fadra. Paranono kono. Wah, iya ya. Dot, Napa, Pak? kowe sangu pira? 10.000, Pak. Pripun? Kan Pak Ijo mau kan ora disangu to. Lah apike demi kelancaran bersama. Sangumu 10.000 kuwi dibagi loro karo Pak Ijo 5.000-an iki. Lah urusane pripun, Pak? Ya engko yen kowe ora disangu kan gen genti dikeki Pak Ijo. Kula gadah sangu terus sih, Pak. Ya yen ngono engko yen Pak bukan gajian, duit 5.000 sing mbok keke Pak Ijo tak ijoli. Oh, terus terangi jenengan utang kula 5.000 disang Pak Ijo to? Itu baru muridku. Nggih, sing penting genahe, Pak. Aku janjani Pandra ngeterke sekolah lho. Lah kok turu kuwi malah tangiku kawan dan piye iki. Tidak main neng di Pandra. Apa tuku lawuh ya? Dra? Dra? Pak Ijo wau mriki mboten, Pak. Ora i? Niku takok tenanan lho, Pak. Aku ya tenanan lho, Dot. Aku ngerti yen posisimu sedang serius. Kat maui aku nang kene. Lho nek Pak Ijo rene aku mestine ngerti lho. Pun. Le. Mas Pandra mau wis mangkat, Dot. Pun. Aku iki kok tenanan lho, Dot. Kula niku tenanan, Pak. Kula niku nggih ngetos. Posisine jenengan niku lagi serius. Mat wau niku kula niku termiki, Pak. Bisa ngerti Mas Fadra pun mangkat napa dereng niku kula. Yo wis. Jenengan lagi ngerti kula kok sajak piye ngono to, Pak? Lah kowe ya le ngingetke aku ya sajak piye kok? Lah sajak piye? Ya sajak piye? Maksudmu piye to, Jo?
mangkat sekolah dadak kontrak kerja barang. Lah aku golek sangu lho, Dot. Aku mau ora disanguni Pak Bugang kok. Kok nak tekan sekolah telat piye? Telat ya kula nuwun no. Kok nak gerbangnya ditutup? Didodoki no. Senenganmu ngene iki lho. Senengan ngentengke masalah.